Dapur modern siap pakai, Mas. Dapure sapa kuwi? Ya dapur sing gelem nuku kuwi to, Mas. Sing gelem nuku iki. Iya to. Iki rupane abu-abu. Oh iya iki. Rupane abu-abu eneng list gole tak sepilne. Kene iki eneng nggon penyimpanane. Kuwi lawange akeh men Mas Yo, iki. kodal. Jeneng 1, 2, 3, 4. Oh iya. Gak kalah penting nih kene iki wis eneng skok sogune, Mas. Wene skok sogune. Bahaya mentul-mentul no. Yo iya no, traya sekok sogun lho. Kene iki eneng kena nggih ada kompor. Eneng troline. Oh, nggih ada piring. Nggih ada piring. Terus kene iki wis eneng ada nggon gas e. Yo genah men to. Genah pol. Jan. Kene iki eneng wastafele, kingko wis tak kompliti selang pembuangan karo krane bisa. Gratis. Lampune wis melati koyo ngene iki. Wis enek kanopine ngene iki. Iya to, lajine eneng 3. Lajine 3. Regane 4.500.000, mroy beres teko omah. 4.500.000 iki. Iya, dapur modern yo iki karek